Wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Para jamaah sedaya ingkang sangat kawula mulyakaken, alhamdulillah. Dalu niki kita sedaya dipun paringi pitulung kalih Allah saged rawuh wonten mriki majelis. Mugi-mugi rawuh kita dados lantaran kita sedaya dipun paringi keberkahan umur, keberkahan rezeki, dipun paringi lantaran rawuh kita niki kita bertempat malam ini di tempat yang sangat mulia, nggih niku masjidnya Allah Subhanahu wa taala. Kita berharap mugi-mugi sumben kita nggih ditempatkan di tempat yang mulia di surganya Allah Subhanahu wa taala bersama orang yang paling mulia, yaitu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para jamaah sedaya ingkang sangat kawula mulyakaken, bahwa kita sedaya niki perlu ngatah-ngatahaken rasa syukur kita maring Allah Subhanahu wa taala. Karena Allah niku begitu lomannya, begitu napa? Loman, begitu pemurahnya. Sampai-sampai Allah sendiri niku mensifati namanya dengan Ar-Rahman dan Ar-Rahim. Saking mulianya, saking lomannya Allah niku, sampai kata ba'ala nafsihir rahmah, Allah itu mengumumkan, menampakkan kepada makhluknya begitu besar sifat rahmatnya Allah kepada kita semua. Tapi meski demikian, seringkali kita niku tidak membalas sifat rahmatnya Allah itu dengan rasa syukur kita kepada Allah. Nah, jadi kadang-kadang wong niku kurang syukure. Wis ngene panggah mengeluh. Kurang syukure. Napa sehingga ngeten para ulama niku memberikan gambaran wiritan sak sampunipun salat niku kita dikawen maos napa istighfar. Nggih. Mari salat niku napa maca? Maca napa? Istighfar, astagfirullahaladzim. Nah, kudune lek mari salat niku kudune hamdalah nggih. Alhamdulillah iso nglakoni salat. Nah, napa kok digengken maca istighfar sak sampunipun salat niku? Jadi kenging napa kok digengken maos istighfar sak sampune salat? Kenging napa kinten-kinten? Nggih. Sebab ngeten, sebab kita niku salat niku rata-rata kita niku sik dalam taraf kewajiban. Nggih. Kewajiban niku sama dengan beban. Nggih. Sama dengan beban. Artine ketika kita niku wis mari nglakoni salat, kok alhamdulillah ngoten niku nggih. Kaya kita niku mari ngangkat barang uwabot mara dipun deleh. Dadi salat niku malih rasane kaya beban. Biasanya lak ngomong ngeten nggih. Ayo ndang salat, wis salat niku penak. Penak napa? Wis gak duwe beban maneh. Jadi napa? Salat niku arahnya rata-rata kita niku tasik dadi beban. Mboten beda misalkan kita niku ketika kita niku wetenge senep. Wetenge senep, mari ngono budal nang ngene tinggene kamar kecil terus akhirnya bisa BAB. Mari BAB napa rasane? Enak nggih. Terus cara oleh banter muni alhamdulillah luwega. Ngoten nggih. Dadi salat iku kita niku sik kaya napa jenenge kaya masih menjadi beban. Dereng dadi sesuatu yang menjadi kebutuhan kita. Yang seharusnya kita niku iso dadi qurrata ain, menjadi penyejuk hati, menjadi sesuatu yang membahagiakan ketika kita niku saged salat. Artinya salat itu seharusnya menjadi kebutuhan. Nah, kebutuhan makanya
Salat niku lak wonten ada salat sunnah mutlak nggih. Salat sunnah mutlak niku salat sunnah yang tidak ada waktu, tidak ada sebab. Jenengan pokoknya moro-moro pengin salat, moro-moro salat niku kena jenenge salat sunnah mutlak. Nah, ulama-ulama terdahulu niku sering ngoten niku. Para ulama niku bahkan ajeng nulis kitab niku salat dhisik. Ajeng nulis hadis salat dhisik. Arep nulis napa salat dhisik. Lah salatnya niku salat napa? Salat sunnah mutlak. Merasa bahagia, merasa senang, merasa enak kalau dia itu sampai bisa melakukan salat. Makane Kanjeng Nabi niku lek wis wayahe salat, teko wektune salat, niku beliau niku wis kesusu silak pengen ndang lakoni salat. Nah, kaya jenengan arepe oleh napa jenenge ketekan sesuatu yang menyenangkan, arepe niku lak warep-arepe tenanan. Lah, Kanjeng Nabi niku ngoten, ketika mau hadir salat itu begitu senangnya, begitu bahagianya beliau. Lah kita niku dereng saged ngoten niku. Nah, sehingga ketika kita niku ndadekno salat isih koyok beban. Sementara salat itu adalah waktunya kita niku berkomunikasi dengan Allah. Kudune kita niku betah. Nah, sakniki kula tangutin jenengan betah endi salat karo misalkan ndelok napa jenenge bal-balan. Nggih betah pundi kira-kira? Nggih, betah ndelok bal-balan. Betah pundi salat karo buka WA ngoten niku. Hah? Kalih delok FB ngoten niku kira-kira betah pundi? Hah? Betah buka FB sak jam 2 jam mboten krasa. Sementara kita salat niku pamane imame rada kedawan surate. Ngoten niki wis bekah-beku ngoten nggih. Wong lek salat dhewe tambah cewepet. Kudune lek salat dhewe tambah suwe, lek salat dhewe tambah cewepet. Wiritan ya wis ora. Nggih, wiritan niku lek jamaah, lek gak jamaah ayo bablas, ngoten nggih, bablas. Nah, mangkane kita niku dikongkon maca istighfar astagfirullahalazim ya Allah. Kula niku kok ndadekno salat niki sing kudune isok suwe, kenapa kok mek dilu? Kenapa saya kok ndak betah? Gambarane ngeten gambarane. Lek misalkan kita niku gadah juragan. Juragan niki wong sing loman, wis bendina dibayar, wis bendina kerja ya mesti dibayar. Suatu saat juragane dhewe niku ngejak, "Engko bengi kancanono aku ya." Lah napa ndelok bal-balan. Kancani, dikancani, utawa ngancani ngopi, utawa ngancani jagongan. Sampai bengi ngoten niku suwe pirang-pirang jam. Niku kira-kira betah napa mboten? Betah nggih. Umpamane misalkan arep nolak ngoten wani napa mboten? Oh, dipecat iki kok sampai nolak. Padahal juragan kita niku apike sak pira nang awake dhewe. Apik nemen napa mboten juragan niku? Apike ya wis pokoke lek kene apik kono ya malih apik, lek kene gelem nyambut gawe ya dibayar. Misalkan gak nyambut gawe ya dipecat. Nilainya mek sak monten juragan niku. Niku mawon kita betah berlama-lama dengan dia. Kita niku sampai mengorbankan banyak waktu untuk menghadap kepada juragan kita. Coba bila kita bandingkan seberapa baiknya Allah kepada kita. Nggih, ngan bandingkan seberapa baiknya Allah kepada kita. Berapa nikmat yang Allah berikan kepada kita. Meripat kita yang bisa melihat dengan sampai tuwek, sampai pirang-pirang puluh tahun tanpa kita membayar. Misalkan loro moto niku obati apa ya ora larang. Nggih. Misalkan terus kita diberikan wis dikai tangan isok bergerak normal, niku piro regane tangan? Misalkan jenengan tangan siji dituku wong 1 miliar oleh napa mboten? Gak kira oleh. Kita punya jantung yang tidak berhenti berdetak. Niku coba betapa baiknya Allah itu kepada kita. Nggih. Ngono apike iku lho, lek dijak sembayang kon suwe ora betah. Nggih. Padahal salat niku adalah komunikasi dengan Allah. Padha karo juragan, ayo jagongan karo aku. Jare Allah ngoten, ayo jagongan karo aku. Awakmu salat iku padha karo menghadap kepadaku.
Makanya dengan salat itu kalimatnya kan semuanya pakai mukhatab, domirnya itu pakai kamu, pakai panjenengan, mboten pakai dia. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya kepadamu. Mu niku berarti adoh napa cedhek? Cedhek. Tapi lek nya niku adoh. Di situ semua kalimatnya niku pakai domir mukhatab. Domir ketika kita omong-omongan dengan orang yang dekat dengan kita. Artinya nopo? Ketika kita sholat niku sakjane kita sedang omong-omongan dengan Gusti Allah. Lah mangkane omong-omongan dengan Gusti Allah niku berarti kudune kita niku ya betah suwe. Nggih. Tapi kita ndak betah suwe. Ketika kita niku melakukan sesuatu sing ndak ada nilainya, kita betah berlama-lama. Tapi ketika kita niku berhadapan dengan Allah, kita mboten betah suwe. Makane dikongkon maca istighfar. Ya Allah, kula sampun salat tapi sepuntene ya Allah, salat kula niki lho mek nggagurna kewajiban tok. Ya Allah, sepuntene ya Allah, kula niku salat nggih nglakoni perintah jenengan, tapi kok mboten betah lek suwe. Nggih, ngoten nggih. Lah mangkane niki kita kudu syukur. Syukur napa? Ya Allah dikai banyak sekali oleh Allah napa jenenge nikmat yang begitu besar. Lah bentuk rasa syukurnya niku salah satunya dengan nglakoni perintah-perintah Gusti Allah. Di salat niku bentuk rasa syukur kita dikei peparing, mergo dikei peparing ya kudu matur nuwun. Bentuk matur nuwunnya nggih niku nglakoni ibadah. Dadi lek wong sing gak ibadah niku durung ketok lek wong iku ngetokno usaha ngetokno rasa syukur. Tapi ya memang mboten sebanding. Tadi mboten sebanding. Jadi kerja kita karo Gusti Allah, salat kita niku mboten sebanding karo nikmate Gusti Allah. Ingin bandingaken ngeten. Lek misalkan jenengan niku kerja sedina, gampangane lek tukang, niku katakanlah sedina niku 100, isuk sampai sore. Kerjane niku wis keringetan gak karu-karuan nggih kewesel, niku bayarane pinten? 100. Dadi nilai kerja sakmono niku 100.000. Coba lek kita hitung. Misalkan kita niku gampangane dikai duit karo Gusti Allah. Nilai dari apa yang kita miliki, nyewa mripat misalkan sedina niku gampangane 100.000, ge murah-murah mawon nggih 100.000. Nyewa irung pira, nyewa cangkem pira, nyewa kuping pira. Kabeh niku saawak misalkan nyewa. Katakan nilainya sedina niku nilainya 1 juta mawon misalkan nggih, misalkan 1 juta. Niku kira-kira banding mboten karo sembayang kita mek kira-kira 10 menitan ping 5. Sebanding mboten? Tentu mboten sebanding. Makanya salat itu tidak bisa membeli surga. Salat niku mboten iso dadi bandingane kita niku mlebu swarga. Nah, mergo gak iso dadi bandingane mlebu swarga, maka masuk surga itu bukan karena ibadah kita, bukan karena salat kita, tapi mergo rahmate Gusti Allah. Lek dihitung kan mboten mungkin nggih. Gampangane lek wong kerja sedina jam 7 sampai jam 4 niku mawon mek 100.000. Sakniki misalkan karo pangeran dikai gampangane misalkan 1 juta mawon. Jenengan kerja sak jam. Sak jam ngene nggih sedina. Ya wis mek jentat-jentit ngoten niku. Kira-kira nggih apa ya cocok ngoten nggih. Nah, makane mboten cocok. Niki mboten cocok. Makane kita salat niku dikongkon maca istighfar sak sampunipun salat. Kenapa? Ndak sebanding. Nah, dadi wong mlebu swarga niku mergo rahmate Gusti Allah, mergo welase Gusti Allah. Termasuk wong ngaji niku nggih panggilan Gusti Allah. Wong salat niku nggih panggilan Gusti Allah. Dadi salat, zakat, haji niku semua adalah panggilan Gusti Allah. Mboten mek haji tok panggilan niku, salat niku nggih panggilan. Nggih. Tadi alhamdulillah saya sudah dipanggil oleh Gusti Allah untuk berangkat ke tanah suci. Anggite salat iku apa ya gak panggilane Gusti Allah. Nah, mek kadang-kadang ana sing diceluk ki krungu, kadang-kadang ora, ngoten nggih. Kadang-kadang diceluk salat, kadang-kadang krungu, kadang-kadang ora. Nggih niku. Pun niku nggih mangkane pun sampai kita niku merasa ringan ketika kita kehilangan salat.
Nggih, wong kadang-kadang kelangan kewane sing mati susahnya bukan main. Nggih mboten? Susah mboten wong kelangan kewane mati ngoten niku? Susah. Tapi piro regane kewan? Pinten regane kewan? Katakanlah ya katakanlah 20 juta, 20 juta misalkan. Lek dibandingno kelangan salat. Nah, kelangan salat. Nggih. Kira-kira abot pundi kelangan salat kali kelangan sapi niku? Ayo, lek sing duwe sapi ya ngomong kelangan sapi. Nggih. Lek sing gak duwe sapi gayane kelangan salat jen gak duwe sapi. Nggih. Cuma dibandingaken ngeten gambare. Tiang misalkan duwe sapi ini kira-kira kan kerja setahun 2 tahun. Misal setahun 2 tahun duwe sapi siji, nggih, misalkan ngoten. Nah, Nabi niku nate nggambaraken pira regane salat niku. Salat niku wong niku ninggalno salat sepisan niku disiksa 8.000 tahun. Pinten? 1 kali salat itu tidak dilakukan niku siksane 8.000 tahun. Artinya napa? Gambarane ngenten gambarane. Wong iku kerja 8.000 tahun lagi iso mbayar salat pisan. Nggih, gambarane ngoten gambarane. Dadi kelangan salat siji niku kaya kelangan kerja 8.000 tahun. Nah, makanya seharusnya kita niku merasa berat ketika kelangan salat. Tapi kadang-kadang biasa mawon nggih. Pemane sing mak-mak sing rewang-rewang niku. Nggih, Bu, jenengan lek rewang ngoten niku napa jenenge tahu mboten? Tahu mboten nek tahu. Kelangan salat ten tahu mboten? Lho, kok ana sing ngomong gelek barang iki. Nggih. Berarti lek wae rewang niku wis mboten sembayang, Pun. Nggih. Kadang-kadang ngoten niku mboten mek kadang-kadang rewang nok masjid, nggih. Rewang nok ngene jajare masjid, nggih los mon nggih mboten krungu adzan niku. Nggih sampai ngoten niku. Subhanallah. Betapa kita niku napa jenenge gak merasa eman sama sekali ketika kelangan salat. Padahal niku nanti kita akan tahu ketika kita niku mati. Seperti nanti kalau gambaraken niku nggih. Nanti kalau gambaraken bahwa kita ndak tahu fungsinya salat. Artinya salat sebelum kita itu mati. Wong mati niku baru tahu ternyata salat niku begitu penting. Saiki gak ero. Saiki wong salat karo gak is padha ae, gak begitu ada bedanya. Koruptor niku salat nggih salat. Nggih. Wong jenenge maling niku salat ya apa enggak salat, kok pancet ae. Dadi cara wonten bedane niku titik banget. Teng donya niku cara ana pengaruhe namung sedikit. Kalaupun ada namung sedikit. Nanti yang paling terasa pengaruhnya kalau orang sudah meninggal. Baru tahu annasuniyam wa idza matu intabahu. Manusia itu mati, manusia itu tidur, begitu dia mati dia terbangun. Tahu betul apa artinya salat, tahu betul apa gunanya salat. Seperti bayi dalam kandungan tidak tahu apa gunanya tangan, apa gunanya kaki. Begitu lahir tahu dia ternyata kaki itu untuk jalan, tangan itu untuk memegang dan seterusnya. Nok ngene kandungan gak ero napa kok bayi dikai tangan, napa bayi kok dikai sikil. Wong nok ngene jero weteng ora butuh apa-apa. Sikil ora butuh, tangan ora butuh. Napa kok dikai tangan, dikai sikil waktu ndek kandungan. Ternyata tangan dan kaki itu kangge ketika orang itu di alam dunia. Nah, sama. Kenapa kita disuruh sholat? Kenapa disuruh puasa? Kenapa disuruh zakat? Gak roh kanggene sakniki. Kapan roh kanggene? Lek kita sudah mati baru tahu. Oh, ternyata sholat kita itu begitu besar manfaatnya. Lah makane kula berkali-kali terus mengingatkan monggo kita niku nenani oleh sholat. Ojo sampai kita niku punya anak, punya keturunan dan dia itu meninggalkan sholat. Ini yang paling penting. Pun talae napa jenenge masalah napa jenenge sekolahnya, masalah kerjanya dan seterusnya. Niku dipikir nomor loro, nomor siji dipikir sholatnya. Jadi paling penting dipikirkan terhadap anak niku sholat. Mbah kerjane napa niku mboten patek kecara dipikir niki nomor loro, nomor siji dipenting napa? Salatnya. Nah, niki nggih salat pun nerusaken masalah salat
yang kita niku sampun membahas niku masalah salat jenazah nggih, salat mayit. Nggih. Apa hukumnya salat jenazah? Hukumnya ada 3. Yang satu hukumnya wajib. Kapan? Ketika yang disolati itu adalah mayit yang muslim, yang bukan mati syahid, dan bukan bayi yang lahir sebelum dia mempunyai nyawa. Jadi napa bayi napa jenenge? Teragan. Nah, lek bayi teragan ini mboten usah disolati. Yang boleh disolati hanya orang muslim yang bukan mati syahid. Lek mati syahid ini mboten usah disolati. Yang kedua, hukumnya sholat kepada jenazah itu adalah haram. Kapan? Ketika mayitnya itu adalah orang mati syahid, yang mati syahidnya itu karena mati dalam peperangan melawan orang kafir. Jadi wong mati syahid itu mati yang dalam peperangan melawan orang kafir. Jadi mati perang. Jadi mati sebagai pemberontak tidak mati syahid tapi mati sangit. Nah, misalkan ana wong sakniki demo-demo ngoten nggih, terus mari kena tembake tentara. Niki tidak mati syahid niki mati sangit. Nah niku mati sangit. Tidak ada mati syahid karena memberontak kepada pemerintah. Terus kemudian harus dalam ma'rikatil kufar, kudu dalam perang melawan orang kafir. Sehingga menawi matine niki nggih perang, tapi matine 2 hari kemudian. Nah, 2 hari kemudian. Niki meskipun secara hukum niku dia mati syahid, tapi syahidnya syahid akhirat, tidak syahid dunia. Syahid dunia akhirat. Jadi nggih. Mungkin bagaimana kalau dia mariono kena tembak dues gak langsung mati. Matine sik 2 dina kas. Lah niki tetep disolati. Ngoten nggih. Dadi mati syahidnya syahid dalam ma'rikatil kufar, ketika berperang melawan orang kafir. Atau haram juga menyolati siktun khoroja mayitan, bayi yang keluar dari rahim ibunya sudah dalam keadaan meninggal. Jadi metune ini sudah dalam, jadi misalkan wis umure ya wis cukup, tapi metune dalam keadaan meninggal, ini mboten usah disolati, haram. Atau yang mati itu orang kafir, nah, wong kafir mati ini haram disolati. Yes. Terus yang ketiga hukumnya adalah khilaful aula. Khilaful aula mboten pantes, tidak dianjurkan. Kapan? Mengulangi sholat mayit. Jadi sholat jenazah itu mboten usah iadah. Beda lek sholat napa jenis sholat fardu itu boleh iadah selama pengulangannya itu lebih baik. Misalkan ngeten, jenengan wis sholat zuhur, mlebu masjid sholat zuhur kok gak ndang mulai jamaah, akhirnya jenengan sholat dewi. Begitu jenengan salam, tiba-tiba moro-moro munggah ada jamaah. Lan jenengan mengulangi niku iadah niku boleh. Jadi asalkan lebih baik. Lek mboten lebih baik mboten angsal. Jenengan mari jamaah zuhur, terus mari ngono mundur meneh iadah salat zuhur meneh. Gak jamaah utawa jamaah mek wong siji. Lah niki tidak boleh. Jadi harus pengulangan itu harus lebih baik. Ngoten nggih. Untuk sholat jenazah itu tidak perlu mengulangi. Nggih, tidak pantas atau tidak dianjurkan. Pun. Wa waqtuha yadkhulu bi ghusl mayyiti aw ma yaqumu maqamahu katayammum. Kapan masuk waktunya sholat jenazah? Tadi semua sholat kan ada waktunya. Kayak sholat subuh niku waktune setelah sholat subuh setelah kapan waktunya salat subuh? Ora ro iki rasa salat iki. Kudu ro al ilmu, kudu ngerti waktune mlebu salat subuh kapan? Terbitnya fajar shadiq, ngoten nggih. Ora jam 6, kowe kakrinan kuwi jenenge. Nggih. Nggih, ketika terbitnya fajar shadiq. Salat zuhur kapan waktunya? Salat zuhur. Bergesernya matahari mulai lingsir, nanti mari istiwa niku tengah pas lingsir niku jenenge mlebu salat zuhur. Waktu asar kapan? Bayangan benda lebih panjang dari bendanya niku masuk waktunya salat asar. Salat maghrib tenggelamnya
matahari. Salat Isya hilangnya mega merah. Nah, ini kudu ngerti. Niki ilmu itu harus dimiliki sebagai syarat sahnya orang itu melakukan sholat. Nah, pun. Nah, kapan masuknya waktu sholat jenazah? Ketika mayit itu sudah dimandikan. Nah, nanti lek mayit durung didusi, kok jenengan sholati mboten sah dereng mlebu waktune. Harus sudah dimandikan. Nah, dan nggih. Misalkan jenengan badhe sholat ghaib, mergo misalkan yang meninggal itu jauh, kita ndak mungkin ke sana. Niku nggih takok sik telepon, wis didusi apa durung? Oh wis, oh ya wis, baru kita sholat ghaib. Nah, harus diyakinkan sudah dimandikan. Nah, ini nggih. Niku waktunya sholat jenazah. Apa syarat-syaratnya sholat jenazah? Sama dengan syaratnya sholat, yaitu menutup aurat, menghadap kiblat dan lain-lain. Ini sesuai dengan syaratnya sholat. Terus termasuk wa yuradu syartun alla yataqaddama alal mayit, tidak boleh ada di depannya mayit. Nah, kudu nak burine mayit. Nek nak burine ngarepe mayit. Niki jenenge niku lek Mbah Wahab niki nate sing niku di kalau mboten salah Mbah Wahab niku nate ana wong napa jenenge wong Cina kafir niku anake niku muslim. Terus nyuwun Mbah Wahab nyuwun tolong niki dipun salati. Nggih, nyuwun dipun salati. Terus wong wis gak ono sing kelbu gak oleh nyolati wong kafir. Mbah Wahab iya gak apa-apa. Mayite dalem mburi. Mboten dalem ngarep. Terus mantu-mantu wonge tangket, "Mbah, lah niki kok teng mburi." Lah lek wong-wong ndek ngarep iku wis weruh dalane. Lah bapakmu lak gak weruh dalane to? Nah, saya durung Islam. Akhire salate mayite didele mburi. Lah niki jelas iki mboten sah niki nggih. Mboten sah. Mayite kudu tok kene ngarep. Pun. Wa yaskutu farduha bi zakarin walau sabiyan. Pun. Terus kemudian nanti kefarduan sholat, nah ini kan hukumnya nyolati jenazah itu kan fardu kifayah. Artinya lek gak ono sing nyolati blas, niki sak kampung dosa kabeh. Kudu ono meskipun mek siji. Nah, pokoknya siji tapi menuhi syarat, kudu lanang. Siji wedok pisan mboten menuhi syarat. Kudu wong siji lanang. Nah, lek kepeksa gak ono wong lanang blas, ana bocah cilik lanang ya bocah cilik lanang niku wis gugurno kewajiban. Ngoten nggih. Niku fardu napa fardunipun syaratipun salat jenazah. Sami kudu nutup aurat. Nutup aurat menghadap kiblat napa duwe wudu ngoten nggih. Al ilmu biwaktiha, ngerti kapan waktune. Nah niki wis ngerti kapan waktune. Pun ngerti nggih kapan waktune nggih? Kapan? Setelah dimandikan. Nanti pun kesusu, lek durung ditusi aja disolati. Nah kudu wis mari didusi. Pun rukunnya sama, ada niatnya. Nah, ada niatnya. Niat niku diniat. Sesuatu itu kalau ada kesamaan dengan perkara lain niku kudu dikai jenenge niat. Nanti kudu dikai niat. Lah niate ya napa? Usolli ala hadzal janazati, ngoten tok pun cukup. Usolli ala hadhil janazati utawa usolli ala hadzal mayyiti, ngoten nggih. Atau lek hadal mayit itu masih lanang masih wedok kenek. Nggih. Mayit itu untuk laki-laki dan perempuan jenenge mayit. Jadi rujuknya kepada man boleh. Atau lek jenengan luwih spesifik ala hadhil mayyitati nggih boleh. Atau hadhil janazati niku nggih kenek ke lanang kenek wedok. Wis pokoke jenazah niki. Ngoten. Jadi kalau jenazah niku napa mayite nggih. Kalau orang yang datang jenenge napa? Orang yang sing nglawat niku lho. Orang yang takziah niku jenenge napa? Mukziyin. Nah, para pentakziah niku keliru nggih. Nggih, mohon pentakziyin atau pentakziyat untuk masuk ke dalam rumah karena akan dilakukan sholat jenazah. Mukziyin, orang yang takziah. Nggih. Mohon para takziah untuk datang liru. Nggih.
Mohon para mu'ziyin. Mu'ziyin itu mu'ziyun itu orang-orang yang takziah. Mu'ziyin jamaknya mu'ziyin, orang-orang yang takziah. Orang-orang yang takziah mohon untuk masuk karena mau dilakukan sholat jenazah. Ngoten nggih. Pun lek kula niku nate dipun bejani guru kula. Wong iku lek gak patek seneng nyolati jenazah. Iki biasa lek mati sing nyolati mek titik. Jenengan lek pengen ben nyolati akeh sing sregep salat jenazah nggih. Teng mriki biasane wong menapa jenenge lek nyolati jenazah wong 5, wong 6, ngono wae wong 3 dadekno 3 sop piye wong 3 sop. Nggih memang abdolnya 3 sop, tapi aja lek mek 3 dadekno 3 sop nggih. Nggih paling gak wong 6 ngoten nggih pantes 3 sop. Nggih 3 sop lah imame. Nggih mburi dhewe lak gak duwe barisan. Sop niku kudu barisan, niku jenenge sop. Ana gak barisan mek siji? Mboten wonten baris iku mesti kudu minimal 2. Minimal lek jenenge baris iku 2. Makane jenengan lek ningali tengene PBB niku, engko lek mburi niku kok jumlahe kok genep nggih, kok mboten ganjil. Untuk ganjil genep biasanya. Niku akhirnya sing tengah kudu dikosongi, mboten terus sing mburi dhewe mek kancil siji mboten, tapi tengah dikosongi. Kenapa? Supaya ada jenenge soft. Soft itu baris. Baris itu paling mboten wong 2. Nggih, dadi aja titik-titik. Sing sregep salat jenazah nggih. Mari ngene lek ana wong mati budale wis ndek wudu. Nggih, pakai celana paling gak nggih sak isore dengkul. Wis mari ngono, wis mari wegah napa maca wiritan wis mari salat langsung ngalih. Mboten napa-napa. Nggih. Nah ini sing penting salat ini, salat terus mengiringkan. Jadi sing oleh ganjarane napa sak gunung Mas, gunung Uhud niku nggih sing nyolati terus ngiringno sampai kuburan. Nggih, niku sing oleh ganjaran wutuh niku. Lek mek nang kuburan tok nggih ya oleh panggah api. Timbang sing gak belas. Nggih, timbang sing gak belas panggah api. Tapi kalau kita misalkan bisa yang lebih baik, kenapa tidak? Nggih. Bentuk kita itu mendoakan kepada orang yang meninggal, nggih lewat niki wau. Wong wedok sik ana apike teko nggawa lawatan wong lanang. Nggawa apa, Pak? Nggawa tembak tok ora kangge. Wong wedok sik teko sik lumayan nggawa beras, nggawa anu. Lah wong lanang belas ora nggawa apa-apa. Ngono ya gak ndongakno, gak nyolati lho iki. Wis sing pantes ngoten lho, pantes. Nah, lek saged wis sapa-sapa wis belajar nek iki mungkin lek muga-muga nggih lek kita sregep nyolati iki nyolati kathah ngoten nggih. Ampun. Niat yang pertama. Terus kemudian nggih kudu dijelasno mayite. Lek misalkan gopal kena usolli ala hadzal mayyit kena. Misalkan jenenge Zaid usolli ala Zaidin kena. Utawa lek misalkan makmum jenengan makmum imame nyolati terus makmume gak harus disolati sapa usolli ala man shalla alaihil imam ngoten. Biasanya kula lek ajeng salat ghaib niku lek teng masjid biasanya kula urui. Dadi lek ngurui ngeten usolli ala man shalla alaihil imam makmuman. Nah, imam ngomong makmuman niku mboten imame sedang ngomong gaya awake dhewe mboten, niku ngurui kepada jamaah. Nah kadang-kadang kula biasanya ngoten. Usolli rakaatal witri makmuman. Nah niku mboten damel kula. Soale sing diucapno niku jenenge duduk niat. Sing diucapkan imam itu namanya bukan niat tapi talafut bin niat. Lek dibanterno berarti ngurui tenggene makmum. Paham nggih? Dadi lek imam kok muni niat banter niku ngurui tenggene makmum. Makmuman lillahi ta'ala Allahu Akbar. Imamnya mboten makmuman, imam mesti imaman. Tapi di dalam hati, karena niat itu di dalam hati. Mengucapkan niat hukumnya sunnah. Nggih, niat mengucapkan niat hukumnya sunnah. Pun niku kena nggih usolli ala hadzal mayyiti niku utawa usolli ala Bu Min atau Bu Sopo nggih kena. Utawa misalkan dengan bahasa Jawa kena saya salat untuk Pak niki kena
Nggih kena. Tapi dalam hati nggih, niat iku ndek jerone ati. Lek misalkan makmum nggih usolli ala man shalla alaihi imam, saya nyolati wong sing disolati imam. Nah ngene, saya salat kepada orang yang disolati imam. Nah niku wah gak ngerti moro-moro salat ghaib melok sapa sing disolati, wis pokoke melok imam. Nah nggih, saya salat untuk orang yang disolati oleh imam. Nah niku niat. Bon sekedap sakdereng kula lanjutaken wonten pertanyaan mboten berkaitan kalih salat jenazah. Nggih. Oh nggih. Oh nggih. Dadi ngeten. Waktu masuknya salat jenazah itu setelah mayit itu dimandikan. Kalau tidak diyakini, nggih ada dua lek napa jenenge tenggelam niku kan ada dua kemungkinan, dia hidup atau dia mati. Nggih. Kalau memang diyakini dia mati, sudah dimandikan apa belum? Nah, lek wong tenggelam niku wis didusin apa dereng? Dereng. Mayit niku napa jenenge masih tenggelam niku tetap wajib dimandikan. Pak lah wis kluncum ngono sik didusi. Nggih. Ngedusi niku satu, memang kewajiban sebagai fardu kifayah bagi yang masih hidup. Yang kedua, sebagai batas masuknya waktu sholat. Artinya, kalau mayat itu belum dimandikan dan yakin belum dimandikan, tidak boleh disolati. Meskipun sholatnya sholat ghaib. Ngoten nggih? Nah, insyaallah ngoten. Mungkin kalau ada literatur lain yang menyatakan tetap sebaiknya disolati, lek sing sak kula semerep niku tidak wajib disolati. Nggih. Jadi tidak ada salat ghaib untuk orang yang tenggelam. Atau misalkan misalkan nganane sing sadurunge ketemu niku nggih. Sapa sing viral niku lho. Mati ndek Swiss sinten? Ah nggih, anake gubernur niku lho nggih. Ah nggih, Pak Kamil nggih, Pak Kamil. Niku kan sampai lama ndak ketemu. Kalau sudah diyakini mati, disolati apa ndak ya? Ndak, nunggu sampai benar-benar sudah dimandikan. Kalau dereng masuk waktunya, jadi tidak wajib dimandikan. Pun wonten malih mboten? Nggih. Nggih. Untuk perempuan itu boleh sholat jenazah, tapi tidak menggugurkan fardu kifayah dari sholat jenazah. Jadi wong wedok niku salat jenazah angsal, carane padha karo wong lanang, tetap nutup aurat dan seterusnya. Tapi tidak tidak menggugurkan fardu kifayah. Nggih, niku wong wedok. Sampun? Nah, pun kula lanjutaken. Yang kedua, rukun yang kedua arba'u takbiratin, 4 takbir. 4 takbir. 4 takbir niki termasuk takbiratul ihram. Lek salat Id niku kan 7 takbir niku setelah takbiratul ihram. Tapi lek salat jenazah 4 takbir termasuk takbiratul ihram. Jadi Allahu Akbar ihram niku nggih. Niku 1, Allahu Akbar 2, Allahu Akbar 3, Allahu Akbar 4. Nah niku 4 kali takbir niki fardunya napa jenenge salat jenazah. Terus kemudian bagaimana kalau misalkan takbirnya itu sampai kepunjulan? Jadi sampai 5. Nah, misalkan gitu. Misalkan imamnya lali niki sampai 5. Ngoten. Nah, itu tidak membatalkan. Karena itu masuk dalam kategori zikir. Tetapi misalkan makmum ngerti imamnya kok ping 5 gak oleh melok. Misalkan imamnya wis ping 4 kok sik nambah meneh, makmum gak oleh melok. Paham nggih? Nah, makmum ndak boleh ikut. Ada 2 cara. Yang pertama mufarokoh. Ngoten mufarokoh. Misai teko imam. Jadi aku wis gak jamaah. Atau yang kedua
nggih dinteni sampai salam. Kula njelasaken kedhik nggih sampai terakhir masalah rukun-rukun tok mawon. Nggih, karena nanti banyak sebenarnya masalah berkaitan dengan salat jenazah. Rukune mawon. Niki napa takbir ping 4. Yang ketiga al-qiyamu 'alal qadir, berdiri bagi yang mampu. Karena niki hukumnya fardu kifayah. Tapi kalau memang dia tidak mampu ya boleh sholat dengan duduk. Nah, bun. Yang keempat membaca Fatihah. Membaca Fatihah. Kapan membaca Fatihah itu diperbolehkan? Setelah takbir yang pertama, atau takbir yang kedua, yang ketiga, atau yang keempat. Jadi sakjane oleh maca Fatihah itu di salah satu setelah takbir niku. Sing pundi mawon sakjane angsal. Ngoten nggih. Nah, kemudian bagaimana kalau masbuk? Nah, masbuk. Jadi masbuk niku jenengan dugi tibake wis mulai. Nah, niki napa carane? Nggih jenengan duwe hitungan dhewe padha karo rakaat. Wong niku lek salat ketinggalan sak rakaat nambah pinten? Nambah sak rakaat, dong ketinggalan sak rakaat. Podo sholat jenazah ketika ketinggalan satu takbir nggih nambah satu takbir. Ya nggih. Niku membaca Fatihah. Terus yang kelima, as-shalatu 'alan nabi ba'da tsaniyah. Membaca sholawat kepada Kanjeng Nabi setelah takbir yang kedua. Nah niki. Pokoknya ana maca sholawate. Ana maca sholawate. Napa minimalnya? Allahumma sholli ala Muhammad. Niku minimal. Sing paling lengkap napa? Nggih salat Ibrahim, shalawat Ibrahim. Kaya shalawat tahiyat niku lho. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad kama shallaita ala sayyidina Ibrahim dan seterusnya. Niku yang paling lengkap. Minimalnya Allahumma sholli ala Muhammad. Niku minimalnya. Terus yang keenam ad-du'a lil mayyit ba'da tsalitsah. Ndongakno kepada mayit setelah takbir yang ketiga. Nah, takbir yang ketiga. 1 Fatihah, 2 sholawat, 3 mendoakan kepada mayit. Ngoten. Nggih napa jenenge? Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu niku nggih. Terus disunahkan lagi setelah takbir yang keempat membaca Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftinna ba'dahu waghfir lana walahu. Pun niku lek iso. Nah, lek mboten saged nggih paling mboten ana Fatihah karo sholawat. Dikelompokne ndek ngene satu takbir angsal. Nah, kelompokne nek ngene sak takbir wis maca Fatihah, lah imame sawe maca apa ae. Nggih. Nah, niki misalkan ngoten niku nggih. Angsal. Pun niku sekedhik berkaitan kalih salat jenazah. Mboten wonten pertanyaan nggih? Nggih, kalimatnya mboten tapi mboten wonten nggih, berarti mboten wonten. Pun karena waktunya sampun telas, mugi-mugi sekedhik niki bermanfaat dadosaken kita tambah semangat oleh nglakoni salat jenazah. Kula mboten nyampeaken fadilahnya kuatah. Nggih. Nggih salah satunya niku lek pengin ben akeh nyolati jenengan sing sregep. Sregep nyolati. Pun niku sekedhik ingkang saged kawula aturaken, mugi-mugi dados ilmu ingkang bermanfaat. Wonten kesalahan nyuwun pangapunten. Monggo kita akhiri kanthi waosan suratul Fatihah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.